elok. Malih jenengan apa, Pak? Kecuali Pak Demang sing teng mriki. Nggih. Pak Demang niki anu lenggarian syutinge ketutupan. Nggih. Tengandap mawon, tengandap mawon. Nah, minggah panggung malah mboten apa-napa. Nggih. Luar biasa. Nggih. Pacarku lho kuwi iki. Iya, heeh. Pantesan ket mau ning kono teko nek Mbak niki teng pundi, Mas? Kelo aku. Oh, sing ditekoke niken. Kecintaan. Nek aku senenganku sigar nek kowe nyanyi mbek Deni lho. Oh, Sigar. nyuwun sigar, Pak. Oke, DP Rien nggih, Pak. DP Rien. Ngerti ya nek kowe. Piye to iki? Sik. Tembunge niki kan piye, Mu? DP. Bapak ngersake sigar. Ngersake sigarmu. Apike piye, Nduk? DP Rien. Nggih separo sik, mengke malih nggih, Pak. Mengke lek lagune pun rampung malih nggih, Pak. Oh. Jenengan lunasi nggih, Pak. Pak, jenengan dereng malah wis Lah. nyanyi. Beh, Iya to iki kek. Piye? Hah? Aduh, kayak demangku Hah? kayak demangmu sangu lah. Demangku sangu apa ora iki? Hah? Mas sampun lho Pak mboten usah. Napa to kowe? Dan jenengan pun Lah gak sadar lah. Pinter deh. nggih mentolo to, Pak. Sing malah sak dilunasi wi ku. Pun mboten usah ditransfer mawon nggih, Pak, nggih. Kiris iso to kiris. Kiris. Nah wis kiris ae. Nggih. Lah iki dijaluki apa ora ya iki Demang sitok iki? Ayo Pak, ngono dang. Sigar nggih. Iya, Jenengan sigar. lagu napa, Pak? Ayo manut mawon. Oh, sigar mawon nggih. Ya, Yang oke. hot-hot aja ya, Pak. Oke. Jenengan apa, Pak? Derek. Ya, derek. Nggih. Malah Sigar, penak. sigar. Oke, temonjo. Sigar to, yuk. Dok lihat kalau Aku sing berjuang ini ponangi pontang panting wis ragunan dengan gampangnya sampai tinggal saya kan pemikir kafe sing nanging ning apa kok rambok bertahan bisa bertahan kau kalah dari masa lalu
Jane saiki Sigari jerone wis saling padha ngertine nanging ing apa kok ramba bertahanke dilunasi tenan nggih. Nggih. Oh, nggih nggih Pak kula niku. Jane wis ora arus. Lali lho, Pak. Nah, wis nglali ya to. Mboten napa jenengan elekne. Sedaya niki Pak nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi kathah rezekinipun. Amin. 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 Nggih, matur sembah nuwun, Pak. nah, Pak Bayu terima kasih. terima kasih matur nuwun. Wah, para demang anjing. Wah, Kula sing matur sembah nuwun. Terima nggih kasih, matur Pak suwun Bayu. Pak Dong anjing. Khusus Pak Bayu saya doakan cepat ganti sandal.